Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Shadaqallahul azim. Al-mukarramun para kiai, para bapak, para ibu, khususipun takmir mushola Al-Amin. Alhamdulillah dalu niki kita sareng-sareng tasih dipun paringi sehat wal afiyah kalian Allah, dipun paringi kesempatan mampu hadir di samping melaksanakan sholat isya secara jamaah. Mau sampun diawali kalian wawasan sholawat Nabi, dalu niki diputerusaken kalian bahas masalah Isra dan Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Mugi-mugi acara niki mulai awal ngantos akhir katampi dados amal ibadah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kempal kita dalu niki mangke teng akhirat kita sedaya dikempalaken wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Para bapak lan ibu, Allah Subhanahu wa taala niku maringi pinten-pinten kesempatan dhateng kawulanipun kantun milih. Jadi nek wulan Rajab niku kita mesti eling peristiwa besar Isra lan Mi'raj. Mangke ganti bulan Ramadan misalnya, kita eling kalian peristiwa besar malih nuzulul Quran. Mungkin bulan Syawal kita eling malih kalian halal bihalal. Bulan Dzulhijjah mangke eling kalian peristiwa kurban dan haji. Jadi enten sedaya niku. Bulan Muharram ngemutaken dhateng perjuangan keberhasilan Rasulullah lewat hijrah dugi Mekah dhateng Madinah. Terus kita niki kantun milih enten sing dinten pilihan niku seminggu sepisan, iku dinten Jumat misalnya. Enten sing sebulan pisan misale, enten ayyamul bid, bulan-bulan terang niku. Enten sing tahunan niku wae macam-macam. Terus Gusti Allah niku karepe niku ya karepe. Nyiapaken kados ngoten niku dipun aturaken dhateng sedaya kawulanipun tergantung sinten sing purun lan mampu manfaataken. Boten sedaya tiyang niku terus saged manfaataken. Lha niki mangkane kesempatan kados ngeten niki hitung-hitung kita nambah ibadah dhateng ngersane Gusti Allah. Hitung-hitung kita timbang turu sore-sore ngono ya. Di omah paling ndelok TV. Lah nek ten mriki niki di samping kita silaturahim enten mungkin nek dianggap ilmu, nek dianggap pemahaman, pemahaman
sing luar biasa. Sebab benten Isra Mi'raj niku peristiwa luar biasa sing benten kali limpuni. Carane Gusti Allah nyebut Isra Mi'raj, Quran niku sanes kitab sejarah. Tapi Quran niku kathah memuat peristiwa sejarah. Damel napa niki? Damel ibrah. Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Kanggene tiyang-tiyang sing mampu nggunakaken akal lan pikirane, nggunakaken pemahamanipun peristiwa-peristiwa besar sing diabadikan ten Quran kalian Allah Subhanahu wa taala niku mengandung tuntunan, dadi contoh, dadi ibrah. Nah, peristiwa luar biasa ten Quran niku tercatat sejarah, tapi Quran sanes kitab sejarah, tapi memuat banyak hal sejarah. Kersane nopo? Dadi ibrah. Dadi jari arek saiki ini masa lalu niku kenangan, masa sakniki niki kenyataan. Sing badhe niku impian, kira sing ngoten arek nom-nom kula nggih sing nom jare Pak Haji kegelut tuwa. Sambat gegere loro jare yo eling lek wis tuwek la iya. Lah niki kedah didamel ibrah. Lek masa lalu ya apa sih wong-wong modele ngono iku. Niki didamel pelajaran. Damel pelajaran, lek sing apik iso diterusno. Lek sing gak apik gak usah diterusno. Sing sakniki-niki dugi ngambil pelajaran peristiwa sing sampun lewat. Sakniki-niki diterapaken. Kangge napa? Ngerancang masa sing badhe dugi. Lek kangge kita nek biyen niku cara ibadah sing gak pati kenceng, gak pati semangat, mungkin dereng paham, dereng iso bedakno pundi sing kudu disiapno, mungkin dereng paham akhirat niku luwih penting, luwih bagus, dunya iya kudu diurus. Lah biyen durung pati paham, lah begitu wis paham niku dadi pelajaran lek biyen sing ngoten niku. Lah sakniki niki diterapaken kangge napa? Ngrintis masa depan, cita-cita, keinginan. Kersane husnul khotimah. Mboten saged tiyang niku ndolong-ndonga niku Allah maj'al bi husnul khotimah misale. Dungane niku wae. Jauhe istiqomah. Tapi dari ini jauhe istiqomah. Jauhe ya husnul khotimah. Tapi istiqomah men diwe sampun niku. Kegiatane mboten istiqomah. Dan iki. Lah peristiwa Isra Mi'raj niki benten Gusti Allah niku. Benten. Jadi nek peristiwa misale lahirane Nabi Adam misalnya, niku namun dibahas pintas, mboten enten sing damel lafaz kalimat Maha suci Allah, subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram. Satu-satunya peristiwa besar, peristiwa luar biasa sing Gusti Allah nyebut diawali kali kalimat tasbih niku namung Isra Mi'raj. Betul enten. Poso misalnya cukup kutiba alaikumus siyam. Peristiwa Nabi Ibrahim cukup namel kalimat-kalimat biasa. Tapi Isra lan Mi'raj niku kalimat niku ya kalimat Maha suci Allah. Lah niki luar biasa.
Nah, jadi nek kita niki bahas Isra Mi'raj niki mboten saged namung dipikir kali akal, kali utek, kali pikiran mboten saged. Kudu didasari sarana keimanan. Mboten saged. Sebab ngeten, kok ngono nggih. Jarake adoh tapi perjalanannya singkat. Lho bayangan Isra Mi'raj niku jarake adoh tapi perjalanannya singkat. Cuma setengah malam, sebagian malam. Lek ya napa niku lek dimangono akal gak masuk akal. Menteri Perhubungan mungkin gak percaya lek dudu wong Islam. Mosok kene kono medilu. Lha buktine kata peristiwa Isra Mi'raj niki akhire mecah menungso. Sing wis Islam lek imane durung pati kuat metu maneh. Waduh kok getabrus ngene Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dilokno getabrus. Apa maneh Abu Jahal Abu Lahab. Kanten nopo peristiwa Isra Mi'raj niki di samping corone bahas niku kudu didasari keimanan. Lah ya nopo ya? Kanjeng Nabi niku melewati 3 tingkatan. Sing pertama niku sebagai insaniyah menungso. Perjalanan Kanjeng Nabi di Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa niki derajate insaniyah sing menungso. Ketok iso didelok menungso. Tapi begitu Kanjeng Nabi dugi Masjidil Aqsa dan Sidratil Muntaha niki pun alami alam malakut. Malaikiyah pun malaikat sing saged mboten saged menungso biasa terus munggah namun mboten saged ya kecuali malaikat niku iso nang dunya iso nglaporno langsung nang Gusti Allah. Lek Lailatul Qadar niku kan malaikat mudhun kabeh dipimpin dhewe ambek malaikat Jibril. Lek biasa-biasa ini malaikat Jibril gak mudhun. Anak buah tok sing dikirim. Niku awas ono Jibril mani. Rupane mari kedengkek. Bu mending suka sampai subuh isine. Niku malaikat diutus tok. Sanes malaikat Jibril sing teko. Tapi lek Lailatul Qadar dipimpin dhewe iso ndelok malaikat. Tapi mungkin nggih tuntut deh Sidratil Muntaha tok niku langit sing nomor 7. Boten saged munggah maneh boten saged. Malaikiyah Kanjeng Nabi lolos, malaikiyah lolos. Begitu kate munggah nang Sidratil Muntaha sampai aras ya, ajudane angkat tangan. Malaikat Jibril angkat tangan kula Kanjeng Nabi. Obong kula kena niku sanes alam kula. Niku pun alam uluhiyah, alam kepengeranan. Mboten saged dadak Kanjeng Nabi saged lubayangan Kanjeng Nabi Muhammad dari alam insaniyah, malaikiyah sampai rububiyah. Peristiwa kaya ngeten iki. Makane enten sing mboten percaya. Mboten percaya. Kanten nopo peristiwa luar biasa. Akhirnya memisahkan tiang sing imane kuat malah tambah kuat. Khususnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Tapi Abu Jahal Abu Lahab mboten percaya belas. Sebab nopo oleh ngrungokno mboten didasari kali keimanan. Mek didasari kali pikirane menungso. Lengge, jadi dalam perjalanan adoh kok hidup di Muhammad popo-poan. Sebab ngeten nggih. Ayat Isra Mi'raj niku kan
subhanalladzi asra bi abdihi lailan seterusnya. Nabi Muhammad niku enten sing nglakokno, mboten mlaku dhewe. Barang niku nek enten sing nglakokno, tergantung apa sing nglakokno. Lek numpak unta ya alon. Kira-kira teko Mekah nang Palestina iku iso sebulan, mulai sebulan maneh. Lek numpak unta sing nglakokno alon. Lha iki sing nglakokno pengiran ya. Sing kuwasa. Yo coba. Saiki sampeyan duwe jam nih ya, duwe jam. Jam niku lek sampeyan enteni suwe. Men sakniki jam 8 misalnya. Jam niku sedina kan 24 jam. Kok sampeyan enteni mlaku dhewe. Ya sampeyan gak kira kuat nggone kene. 24 jam. Oh, wae sampeyan tunggu gak kuat. Tapi coba sampean lakokno pantome ayo. 5 menit muter seret. Jam 1, jam 2, jam 3, jam 4 sampai jam 1 maneh. Paling 5 menit. Oleh nopo gak mlaku dhewe. Sampeyan sing lakon sampean kosong jam-jam sampean dhewe. Lho Gusti Allah niku kuwasa nang Nabi Muhammad wis tak lakokno awakmu Muhammad. Jadi Muhammad niku mek meneng tok terima beres. Lho, terima beres ya. Wis pokoke engko susulan malaikat wong denger-denger ana di Masjidil Haram. Iku Muhammad delok Muhammad iku susah. Saderenge di Isra kali di Mi'raj Kanjeng Nabi niku susah. Niku terkenal kali Amul Huzn, tahun duka cita. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad niku dimungsuhi tiang Arab gara-gara dakwah nggawa ajaran anyar. Ajaran nenek moyang iku dianggap melanggar aturan nenek moyang. Niku teko Nabi Muhammad do ajarane pangeran nyaliti keyakinane wong Arab jahiliyah. Makanya dimungsuhi. Niki pola-pola mosok ajarane nenek moyang mbok ganti dadi opo niki. Niku. Lah jadi Kanjeng Nabi Muhammad niki pasif, wis trimo nunggu tok ngono. Toto wis. Ya padha karo sampean muter jam jame dicentelan sing muter kan sampean jame menengae. Tapi iso 24 jam 5 menit. Kok sampean jajal di omah. Wih, ya iso. Nah niki. Lek Kanjeng Nabi niku enten sing nglakokaken. Ya mesti mawon saged cepet. Bengi sing sembahyang di Masjidil Haram, esuk-esuk subuh cerita. Ya. Jadi Kanjeng Nabi niku bengi sing ten Masjidil Haram. Diparani malaikat Jibril oleh Kanjeng Nabi nggih susah. Mulai mari ditinggal pamane Abu Thalib. Mari kono gak let suwe taun niku ditinggal bojone mati. Padahal wong loro niki tiyang kafir Quraisy Mekah gak wani ganggu Nabi Muhammad. Bempere niki wong loro niki. Bemper. Jadi dilindungi kali Abu Thalib niki gak wani wong Arab. Jadi kate dipateni, bisa kate dipateni. Karena wong loro niki lah Nabi Muhammad saged terangkat. Nabi Muhammad kan tiyang mboten gadah. Tiyang mboten gadah. Tapi duwe bojo soge, kekayaane digawe berjuang. Akhirnya ono wibawane. Lho kok dicaya ngono. Pokoke selagi niki berjuang kok kabeh tak kekno. Lha niki. Lah tiyang kalih iki sing dadi pembelane Kanjeng Nabi Muhammad
niku mati ing dalam tahun niku. Jadi susah kali Nabi. Jadi begitu susah, Gusti Allah merintah malaikat para nono Muhammad niku. Dek iki kok lulus ujian, wis diuji koyo ngono sik pancet dakwah. Akhirnya diparani. Nabi sampean diundang ambil pangeran, diundang nanti nggih mriko ngadeg. Akhirnya dibuka dodone, disiapaken diisi nur. Kami ngadep datang Gusti Allah. Nah, jadi hiburan Kanjeng Nabi karena susah, niku mboten di jalan Jatim Pak. Gak di jalan Mendit. Iku kan tambah susah. Apa mana lek duit pas-pasan, mulai ada duit kok ngerontek aja mesti aja. Di Jatim Pak iku bayar, di Melbourne bayar mana? Lek duit pas-pasan gak usah nang Jatim Pak. Nang karangan buri nabi bawa rujaan beres iso guyang-guyu. Nang Jatim Pak kebune tok bayar. Mungkin delok wong di kono bayar. Delok kewan bayar yo. Lek duit pas-pasan mulai ada duit merontek. Susah. Lah niki. Jadi hiburan kan jangan dihibur dijak nang Gusti Allah ngadep mriku lan niki. Jadi peristiwa Isra Mi'raj itu koyo ngoten niku. Lah senajano Kanjeng Nabi niku sampun diparingi kedudukan saged ngadep dhateng Gusti Allah langsung. Kanjeng Nabi tetap statusnya kawula abdul. Kene apa Gusti Allah niku nimbali Kanjeng Nabi kok sebutane abdul. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram bi 'abdin. Kenapa kok gak langsung disebut Muhammad? Subhanalladzi asra bi Muhammad minal masjid, kok gak ngono Quran. Nyebutin niku subhanalladzi asra bi 'abdihi. Nabi Muhammad sehebat nopo tetap gak diurui sombong ambek Gusti Allah, tetap sebagai kawula. Yo iso loro, yo iso ngantuk, yo iso kesel. Lah Fir'aun gak dikei loro sombonge gak karu-karuan ngaku pengira. Nabi Muhammad iso ngadep Gusti Allah langsung. Orang ngaku pengiran tetap disebut kawula. Makanya wong sombong gak api. Anak buah Fir'aun. Sombong-sombong dadi anak buah Fir'aun. Atau dadi anak buah iblis. Iblis itu kan sombong dilaknat pangeran. Jadi wong sombong itu bahaya. Turun dilaknat pangeran, dilaknat konco, jambare itu sombong. Akhirnya gak duwe konco. Sombong itu bahaya. Kanjeng Nabi niku niki mbukteaken sebab enten pendapat Kanjeng Nabi niku Isra lan Mi'raj mek roe tok jasate mboten. Enten pendapat sing ngoten. Lah lek ngoten lah kaya wong ngipi. Lek ngipi masih kaji basir ya balik ngipi. Balik ngipi. Lek Kanjeng Nabi niku wong nrimo ajaran langsung kepethuk. Lelek disebut roe tok ya ngipi. Yang sing diarani hamba Allah niku lan blegernya ten niki. Menungso niku yo ono blegere ono roe. Lek roe tok sing mlaku apa jenenge? Mungkin tadi sundel bolong mungkin mak lampir. Sebab roe tok kan. Mungkin tadi ingin iku. Engko lek jasate tok kan roe. Lha mayit jenenge dikubur. Lha mosok ana mayit budal nang Gusti Allah ya gak ono. Ono roh ngadep nang Gusti Allah ya gak. Jadi kamu niku ya resmi. Makanya Quran nyebut tidak nyebut Muhammad abdu. Ya niki Isra Mi'raj. Jadi peristiwa ini luar biasa.
Keranten luar biasa kaya ngeten niki. Dasare tiyang kafir Quraisy Mekah. Tiyang Mekah niku waktu niku kan disebut zaman jahiliyah. Bodoh kan, asline niku kan bodoh awal. Dan niki kali tiang-tiang Yahudi, tiang Nasrani niku didoktrin dikei pemahaman gak mungkin wong bodoh iso dadi nabi, dadi rasul, gak mungkin. Muhammad niku lak wong Arab. Lah Arab niku ngene wong bodoh waktu niku. Lah lek Muhammad ngaku dadi nabi, dadi rasul, gak mungkin. Nabi niku sing kathah kaum Bani Israil. Wis kan potongan lek duduk kaum Bani Israil dadi nabi. Lho ngoten niku disebar-sebaraken. Kali tiang Yahudi, tiang Nasrani niku jadi ditanamaken niku aja percaya jenenge nabi, jenenge rasul mesti teko Palestina, mesti teko Bani Israil niku. Jadi tiang Arab krono bodoh kabeh pengetahuan percaya akhirnya mantu-mantu iya kamu ke mosok nabi ku umi gak iso maca gak iso nulis mesti nilai sing dadi nabi dadi rasul kan kudu pinter. Lah sing pinter iku kan yang Bani Israil. Gak mungkin Muhammad itu nabi, gak percaya. Lah iki ujian kanjeng Nabi. Jadi sampune pun Israil nggih ngoten niku. Lho kanjeng Nabi niku nek diurut nggih keturunan Bani Israil. Bahkan Nabi sing menang. Berdebat sampai tiang Nasrani, tiang Yahudi, Nabi menang. Sebab nopo? Nah, tiang-tiang Yahudi, tiang Nasrani, ya, niku lak dijupuk teko anak ini, anake napa Nabi Yakub, Nabi niku terus niku enten sing jenenge Yahuda. Lah Yahuda niki keturunane Yahuda niki jenenge wong. Dadi lek sakniki enten Bani Israil niku asline yang Yahudi niku. Ban Israel niku asline niku sanes negara. Keturunane Yahuda. Niku. Nah, niki nurunaken macam-macam niku. Nah, niki nek didelok teko Nabi Musa niku kan dugi Palestina, Nabi Isa, Nabi Yakub niku dugi Palestina kabeh niku. Jadi tiang-tiang keturunan Yahuda Bani Israil niku. Sakniki biyen ngoten. Nabi Muhammad dianggap teko sapa itu? Makanya tiang-tiang kafir Quraisy zaman biyen nggih krana pun dicepoki pemahaman sing salah. Niku ngarani Kanjeng Nabi Muhammad niku anak angkate Abu Kabsah. Sebab napa bidane sing lahiran Kanjeng Nabi niku bojone Abu Kabsah niki. Sehingga dirawat pertama niku kali Abu Kabsah. Makanya tiang-tiang Quraisy sing boten angsal hidayah nyebut Muhammad bin Abu Kabsah. Lah wong anake wong melarat, anake wong gak duwe, duduk keturunan Bani Israil, kok iso dadi nabi? Gak mungkin. Goro Muhammad niki terus disampaikan. Terus disampaikan, jadi diracuni kali pemahaman sing salah. Jadi mulai biyen niku enten wong sing jelumbrung mulai biyen. Jadi tapi begitu Kanjeng Nabi kan jenenge wis dipilih Gusti Allah dadi nabi rasul. Saged bantah kali Nabi Muhammad, aku iki tedak turun teko Nabi Ibrahim. Disendi nabi ini wong Yahudi, wong Nasrani, ambek leluhurku kan disini Nabi Ibrahim.
Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, Ibrahim nomor 6. Musa di sore, Isa tambah nomor 44. Jadi umpama ngeklaim aku ini keturunan nih, wow, Bani Israel wajar, tapi kan gak nyasar kan dan niki, makanya niki Isra Mi'raj niki meluruskan. Ya kan ini kata yang cerita Isra Mi'raj, dikini kepeduk iki, nggih terus. Tapi Isra Mi'raj itu betul-betul luar biasa. Kangge napa Isra Mi'raj itu dioleh-oleh sembahyang, tapi kangge napa linuriyahu min ayatina, ditutunno ambek bukti kekuasaan Gusti Allah. Niki. Jadi dituduhi ngene niku napa? Ana wong wis ngangkat kabutan ditambahi maneh. Iku ana wong wis duwe jabatan sing kurang, kepengin dadi iki. Mari minta jabatan ini nyalon. Ya akhirnya duit entek, stres, boleh gak hati. Ini ku menungso. Wis dikai contoh. Ono makne wong sing saiki nandur ditinggal nang Arab dekene metu koe nandur maneh metu. Niku sing gaene nulung wong gaene sotako. Ono sing wis dikai ya hakik, ono sing elek dipilih. Aneh terus. Ono wong celuk-celuk, bengok-bengok. Kanjeng Nabi takok malaikat, niku sinten bengok-bengok? Niku ngono setan, lek sampean noleh umat sampean dilerengake niku. Ono sih perhatian. Padahal Nabi gak noleh akeh sing dilerengake. Mendahi noleh tambah kejeluk-jeluk. Lha niki Isra Mi'raj. Jadi perjalanan luar biasa. Tapi kangge tiyang sing ningaline niki didasari kali keimanan sing kuat, justru tambah kuat. Lha sing percaya ngoten niku. Bengi sing ngono di Masjidil Haram. Subuh bisa di masjid. Nabi Muhammad niku wangsul dugi Mi'raj. Niku terus ten masjid. Niku dengar mikir. Aku kok ya opo carane cerita padahal nek tok yen pun cerita. Lah niki pamanku dhewe Abu Jahal Abu Lahab wis kaya ngono nang aku. Oleh aku cerita ya opo lah tambah kekaruan. Akhirnya Kanjeng Nabi ini pelonggo di masjid ini. Temenan diparani yang di Abu Jahal pulang. Lapo madem kok dengar-dengar isu ini. Lapo aku membengi lu mari diundang pangeran. Alamat membengi kepeduk ini kok saya kejar kepeduk pangeran lho kok iki. Aku membengi ku ngene teko kene disusul malaikat dijak numpak kendaraan nang Masjidil Aqsa di Palestina Mas. Iya. Wah, kok niki tambah. Ya kok tambah temen ini Mas. Sebab nek numpak unta sewulan iki. Kanjeng Nabi sebagian bengi pulang pergi nang langit bisa. Lha diceritane ya ngoten iki. Wakil Nabi Muhammad itu wis gak mungkin. Wis ngene mati. Lah niki. Nabi Muhammad niku krono bener-bener nglampahi niku pitakonane tiyang Yahudi niku sing aneh-aneh. Masalah-masalah sing mengandung masalah malakuti sama kerajaan langit turun di tapono niku. Jarene niki wis ngene lek ancene awakmu mambengi ku teko Masjidil Haram nang Masjidil Aqsa. Terus nang Sidratil Muntaha sampai tetok aras. Wis ngene gak ado-ado.
berarti awakmu bengi mampir nang Masjidil Aqsa. Iya, mampir. Wis ngene saiki coba ini. Saiki tak takoni, lawangi Masjidil Aqsa piro kabeh? Coba. Saiki kula takon, nggih, Haji Basir bendina mlebu kene piro cendolene langgari? Kayak iso jawab. Ya. Kayak iso jawab, mosok mlebu musala ngitung jendela. Lampune piro? Gak ero kan. Lho, nih bila ditakokno, bayang Nabi Muhammad durung tahu nang Masjidil Aqsa. Ujiane ini lho model ngono. Lek kon ngene bener, piro saiki cendelone Masjidil Aqsa. Wah. Lha Nabi Muhammad ajene bener, gak kakek repot cari Gusti Allah. Jibril kiriman gambar kirim. Bisi ono malaikat, bisi ono Muhammad. Akhirnya ya dikai gambar, tapi ya Nabi tok sing ngeru. Kula aji firman be malaikat pas kiriman tak ngicek, ora iso. Akhirnya dijawab bener. Bener. Lah niku mboten kok ditakoki ning jero masjid diundang wong salah pangan. Didekek di panggung wis mat sae kon tak takoki ini. Jawabane bener. Duh. Bener Muhammad tak bener. Mari ono pitakonan sing nomor 2. Awakmu mulih teko Masjidil Aqsa. Nang Masjidil Haram jam piro? Tengah wengi. Berarti awakmu ono di perjalanan sadurunge subuh. Mungkin kula di perjalanan. Temenan apa nih? Mungkin malah ngeten. Kula pas liwat niku enten kafilah dagang wangsul dugi Sam badhe wangsul ten Mekah. Kepethuk kula ten dalan. Keranten kaget ambek kendaraan sing kula damel. Untane niku enten sing larat, enten sing sikile cuplek. Malah kula waktu niku nedhi ngombe dateng kafilah oleh kula ngelak. Lah niki bener kon wani tak uji, wantu wani. Akhire pasukane Abu Jahal, Abu Lahab kongkon nyegat di pinggir utang. Misalnya koyo Arema menang dicegat di lawang. Arema menang kan Firman melon pokoi. Niku dicegat ten batas kota Mekah. Menteni kafilah sing mulih dagang niku bener gak kepethuk Muhammad. Orang ketok dindek kafilah. Awakmu mulih berarti membengi di tengah dalan. Apa awakmu kepethuk? Ora wong Jawa edan, nggih kepethuk. Jenenge sapa mboten semramu mboten ngono. Apa ana untane sing sikile cuplek enten lan iki gak tentu. Kok bener? Kok bener wae? Akhirnya jare Abu Jahal, Muhammad iku tukang sihir, kanca-kanca iso sembarang. Coba jawaban wis bener, ranten boten di dasari kali iman tetep gak percaya. Khotamallahu ala qulubihim, pun dipatri hati atos. Lah kita niki gak tahu kepethuk Nabi Muhammad, gak ero di Masjidil Aqsa, mungkin Masjidil Haram ono sing gak tahu kepethuk umroh juga tahu. Tapi percaya, udah coba niki lek mboten krono hidayah tuh Gusti Allah mboten salah. Lah Abu Bakar begitu wong Mekah rame, Muhammad saya dadi tukang sihir. Sing imane kuat tetep akhirnya melayu dan Abu Bakar yang mati. Nabi Muhammad itu si kurotok dari tukang sihir saiki. Lho ngomong Muhammad itu si mantun dugi Masjidil Aqsa, Sidratil Muntaha mulai. Sampeyan percaya Abu Bakar? Nek sing ngomong bener Muhammad luwih teko iku aku percaya. Makanya terus dijuluki As-Siddiq. Yang pertama sing percaya Muhammad.
Jadi makanya kita niki nek mirsani kekuasaan Gusti Allah kudu didasari kali keimanan. Lek boten kan saged boten niku, makanya dikacu kadang pikiran itu yang dikacu. Bisa niki nggih ngoten. Kata zaman biyen boleh. Lah saniki kaji firman dalu niki kita mriki. Misalnya menisu sembahyang niki ini cerita, aku membengi mari makan di rumah makan di Senayan atau di stadion. Bukan kira percaya ini, wah lama begitu tunggu di musola alam, di lapo, mimpi balik, enggak, mimpi lah sakit. Dan ternyata Haji Firman oleh undian dijak makan malam Jokowi misalnya. Haji Firman Sidomulyo diundang Pak Jokowi makan malam di rumah makan Senayan. Orang budal dewi disusul lebih Pak Camat dijak nang Abdurrahman Saleh ditumpakno pesawat. Niki nang Abdurrahman Saleh masih ngapal bisa. Mlebu pesawat berangkat set saja mau di Senayan. Bare ono mangan kira suwe iki mangan. Mangan setengah jam baru kei amplop kongkon mulih. Jam 11 bengi wis dikene turu, esuk seger. Alhamdulillah mami teko Jakarta. Jadi kaji pasir yang guyang-guyu di musola kok teko Jakarta. Cici. Haji Firman gak mlaku dhewe, lek mlaku dhewe dua semper ono di jampanan ngono. Ono sing nglakokno popilo. Ono sing ngongkon sapa penguasa presiden. Dan Nabi Muhammad ono sing nglakokno sapa pura kendaraan sing nyiapno Gusti Allah. Sing ngundang penguasa ya piro wae. Lan jadi Isra Mi'raj itu peristiwa luar biasa. Oleh-oleh ya luar biasa. Boten nenten perintah syariat. Perintah Gusti Allah sing rupa syariat. Niku sing langsung diterima Kanjeng Nabi. Biasane niku lewat malaikat. Jadi ibaratnya kula butuh nang takmir misalnya, mek kirim surat tolong takmir siapno gedang sak cengkeh misalnya soalnya bikin gedang tolong siapno mek ngono tok mulai sing disuguhno gedang lha coba sing disuguhno misalnya tolong iku disiapno ahli-ahli toko berlian gak mungkin digledakno dibungkus wapi ngenteni kepada aku dhewe dikeno. Sebab ini apa? Penting. Orang cukup ambil surat. Kanjeng Nabi Muhammad diundang Gusti Allah ate nrimo syariat sing penting kangge manungsa. Diundang dhewe ngadep. Kepethuk dikei perintah salat. Coba lek Kanjeng Nabi gak ngadep dhewe. Awawan sembahyang 50 waktu ya Allah. Saya waktu. Kok berturu. Kayak do batal adzan, sing adzan mungkin bosen. Adzan ping 50 ini. Jumlah jam 24, ben setengah jam adzan sopo sing gelem. Kalau pasar barang dan ngomong masak. Kayak dodok banyu adzan. Coba. Umpama Kanjeng Nabi gak ngadep dhewe kan gak iso nganyang kan. Nganyangi Kanjeng Nabi memperjuangno awak-awakan iki. Duduk Kanjeng Nabi. Lha Kanjeng Nabi mek diperintah kaya poso. Malaikat kirim nang Muhammad pada tahun kedua Hijriah. Turun ayat kutiba alaikumusiyam diterima malaikat Jibril. Bolo iki oh iya menit disampaikan nang umat diajar. Kan kata untuk pengiran dewi. Coba lihat sholat malaikat ternonan Muhammad akimis sholat bina sholat diterima bila waktu saya terbaik kata nawari opo wis kadung diterima leniki jadi Kanjeng Nabi diundang piyambak ngadep singkat cerita Isra Mi'raj itu
dikei syariat kewajiban sholat 5 waktu sing asale 50 waktu. Dan itu kan diledek Nabi Musa, Nabi sing paling orang paling umpama sing paling nyilikno wong. Artine nopo nggih keras terus apa yo kapati ngandhut nang wong gampangane, tapi wong Nabi Musa. Jadi Nabi Muhammad itu begitu nerima ngoten niku mudhun. Itu kok dengan ngadep pengeran. Lapo ngadep iki dikai kewajiban sembahyang. Piro 50 alamat umatmu cilik-cilik ngono. Umatku ae sembahyang 50 waktu gak kuat apa maneh umat. Jadi dihina. Dilemahno. Nah Muhammad dhewe yo mikir. Balik Nabi Muhammad. Mudun apa ya? Piramat kali ketangkul aduh juga kuat. Jadi munggah mudun ping 9 kan gak apa-apaan. Orang kaya teko kene nang lantai loro, teko langit sih. Ya langit jadi Nabi Musa niku ping langit sing nomor 4 dhewe. Iku munggah langit itu nang Sidratil Muntaha sampai balik ping 9 iki. Coba ini dia menisu sama bunga mutu, kau saking songkok, betul wae. Kayak kau ikumat ketelinga semangat. Nah, niki. Jadi niki penting, makanya Gusti Allah langsung undang Kanjeng Nabi. Nah, keranten niki perjuangan Kanjeng Nabi. Nah, sholat niki itu kudu diperhatikan. Ibadah niku enten sing ibadahe berat, persyaratannya berat, modalnya berat. Contoh haji. Haji niku ibadahnya kan berat niku, mentowak, mentisaki, enten buku, enten balang jumlah berat. Modalnya yo akeh ongkose niku. Nah, dadi enten sing ngoten. Dadi ibadahnya berat, modalnya yo berat. Contoh haji, bangun musola itu duit, bangun masjid itu sedaya berat, modalnya berat. Tapi enten ibadah niku sing berat, modalnya gak berat. Ibadahnya berat, modalnya berat. Contoh poso niku lah berat. Duduk berat nahan ini, nahan godaan ini, nahan nafsu. Sampai lek poso sih rasa-rasana. Nah, niku kan berarti sing berat niku nahan nafsu. Lek luwene iso gak aku lek nahan luwe kuat. Tapi lek rasa-rasane koyo angel ya. Niki berat itu mriku. Jadi poso niku ibadahnya berat, tapi modalnya ringan. Modalnya kamu. Tapi enten ibadah niku sing ibadahnya ringan, modalnya ringan, ono ganjaran. Napa iku? Lafataken kalimat thayyibah. Berarti barangnya kesandung meso misalnya, kesandung Allahu Akbar, ganjaran. Kesandung kok meso, orang ganjaran dilonong. Nah coba, kadek wudu, kadek nutup aurat oleh ganjaran. Kepeduk daripada protein di perut oleh ganjaran. Tapi kepeduk assalamualaikum oleh ganjaran. Kadek bondo, kadek sarungan, kadek keluhan. Bisa oleh. Astagfirullahaladzim, apa teman oleh ganjaran, gak berat, modalnya gak berat. Jadi itu siapa nih kaya apa? Jadi ini sholat itu sholat gak berat, kadek mau kadek biaya sholat itu. Karena dia gak berat, dia biaya. Jadi niki, jadi kita niki pun disiapaken kaya ngoten niku kalih Gusti Allah. Makane kita niki urip niku empun namung ngandhalaken
ilmu niku lek nurut tiang-tiang niku tentang alim niku enten telu, enten syariat, enten hakikat, enten niki apa sing iso dadi makrifat iku biasae niki tasawuf. Tiang mboten saged nggondeli tasawuf tok mboten saged. Niki bentuk sikap mereka nggondeli napa jenenge ilmu syariat tok nggih mboten saged. Nggondeli hakikat tok nggih mboten saged. Tapi tiang niku saged syukur lan saged ikhlas niku peluang saged syukur niku kudu gawe ilmu hakikat lan syariat tok mboten saged. Hakikat niku ngeten sedaya dibalekaken ten Gusti Allah. Awakmu kok saged nang musala iya aku yakin nek Gusti Allah iku kuwasa sing ngatur uripe awakmu iki Gusti Allah. Nah niku hakikat kabeh dibalekno Gusti Allah. Awakmu kok sedekah iya aku nyambut gawe iki sing enek rezeki Gusti Allah. Niki hakikat makane aku sedekah niki hakikat sing goleki ganjaran. Nek syariat mboten kudu ana timbal bali. Apa kon kok sregep maca Quran ganjarane gedhe. Kan berarti jauh ongkos. Syariat jauh. Kenapa kon kok sregep salat jamaah ganjarane 7.000. Jadi jauh ongkos. Makanya kan mali kadang-kadang sregep iku krana ana ongkose. Jare Imam Al-Ghazali lek tiyang sregep ibadah krana ana ganjarane iku kaya kuli. Saya ini kaji firman misalnya, mari kulaan kocok, sampean duno dhewe apa diduno kuli? Kuli. Misalnya kocok 5 lembar dipikep, sampean nyeluk kuli, caca turu duno. Piro ongkose yo gak atik ta. Alah yo gak gelem ta. Ongkose wis iki tak ongkose 50.000 dicanda. Apa gelem lakoni oleh ono ongkos. Apa-apa niki gelem sembahyang oleh ono ganjaran. Padahal niate wis bener. Sholli fardhu syariat al-mustaqim dari keadaan lillahi ta'ala. Tapi begitu lillahi ta'ala lali wis. Jemaah kok oleh ganjaran itu oleh ngono gak apa-apa nyemangat. Tapi balekno kabeh nang Gusti Allah. Jadi kita niki ibadah nggih ilmu hakikat, ibadah cek bener nggih ilmu syariat. Hakikat niki kangge cek ikhlas kudu latihan. Makane oleh-oleh Kanjeng Nabi salat 5 waktu sing pun diperjuangaken mugi-mugi kita saged nglampahi sarana sae. Lha kita niki mawon nggih rugi enten manfaatipun enten kirang langkungipun